ketok seger-seger. Kowe nek arep mangan mangano, engko nek wis parek tak jak mulih. Nek kowe nggonmu mangan kuwi waret mesti ketok gede wetengmu, ndara diposomo mesti seneng atine. Nah, mangan. Bu. Kowe kok ora kudu mangan piye lah? Mangano ya. Aja gado. Semangat durang ya. Usul aku. Ngaku ngangon kebo kok mbok usul. Ya aku ngerti yang sampean ngangon. Yang ngerti kok usul ngopo? Sampean mau ki besok ora urung sarapan to. Iwak aku kok masak tak saking esuk. Kok yo ngerti ae nek aku durung sarapan nggonku ngedulke kebo awet esuk. Yo ngerti wong sampean ki adikku. Yo ancen gonku Lah kebone iki wis luwet wis manut ora usah ditantang gak lunga. Ning aneh kebo ki lumrah iki mangan suket. Lu ngerti ana wong buka sego kok njur emah. Yo sak anane wong mangan ki waton ana segane rak ngono to. Lah iki ngomong sego bloko. Ya ora apa-apa. Iki banyu ya? Wedang. Kowe ngerti kopi kok ya gemah. Lah kono nang Gumbangan kare ya agung banyune akeh kok. Ayo gumunku iki ngerti ana wong sok kopi kok ya gemah kaya melek ae. Ngerti ae nek kopi ki enak cocok karo hawane kopi piye kok. Alah. Mandek kok lenmu gemah aku tak ngombe. Lah. Ora apa-apa. Anake iki diposomo. Wis ngerti aku ora bocah cilik. Lah kok teko kowe mlebu dadi brok, dadi pangon. Ana ing sanggrahan. Anake Suradipa Kesuma iki sing kebuke sapa? Ayo kowe. Sing nglamarke gawean ki sapa? Ya lantarane Kakang Kondang aku iso nyambut gawe ning omahe iki diposomo. Kok malah ora mawas? Perkara apa to, Kang? Sumarsih kuwi calon bojoku. Aku dadi pangone pirang-pirang puluh tahun sing nyugihke surat semoga aku wani lantang padha jangan setengah yang jangan wong aku angon marse teko ning papan kene kok Sik awas Mas yen ora kleru aku mau krungu yen jarene kowe iki dijodohke karo aku calon bojomu ki ya tapi suwe sapa sing jodohke ya bapakmu marang simbokku to. Dadine bapak. Lah yen ngono ya kowe ra diwae karo bapak wae. Aja kaya ngono to, Sik. Yen kowe telaten anggonmu nyawang. Antarane momok karo kondang kuwi gagah dibah. Ya mesti wae gagah momok. Ya ora bisa. Ora bisa ki. Kon ndeleng wong sak desa sanggan kene. Yen nyanti momok karo kondang kuwi gagah. Momok kuwi
Sing nyawang kuwi kleru. Mestine gagah kondang. Yo bagus kondang, yo gaul kondang. Lah iya mbok takon ngene wis mbok tampi. Wong tuamu kuwi bisa sugih amarga kuwi ndek pangon aku. Tak rewangi nyambut gawe. Suradita kesuwone sanggahan ki sugih amarga dhekne duwe abdi kondang. Duwe pangon kondang. Nganti aku rumangsa saya kon nyambut gawe wong-wong kuwi balaku aku sakake. Tak lamarke penggawean ning bapakku ora kaya ngono. Wong kowe nek milih bojo aja kleru. Kudune wong sing kaya aku. Upamane aku alus ya iso. Aku ngamuk amarga aku nesu pergo. Aku ngerti kowe padha manuk-manukan, padha dulang-dulangan. Iku tumrape wong irit. Sing dulang-dulangan ki sapa kok sampean sing nesu? Aku wis ngerti son gure sing dulang kuwe. Lah iya kok sampean sing nesu. Lah aku sing calon duwe to. Mestine aku ora nimake. Wah. Kang. Kowe iso pisah karo Sumarsih apa ora? Kok bisa piye to aku ki nyambut gawe ning omahe iki Diposomo ya nang omahe Marsih kok. Kowe nyambut gawe omahe iki Diposomo ya omahe Marsih. Kowe kena nyambut gawe ning aja tedak-tedak karo Sumarsih. Kok ora entuk tedak gene? Sebab Sumarsih calon bojoku. Lha sing tak tedaki gelem kok. Ngono ya. Gelem. Kowe ya gelem Sumarsih. Kowe sing ngedaki. Saiki ngene wae. Ora usah ngene. Kowe tau ngene. Apamu sing ilang? Wah, Kakang kondang. wis bisa apa ora? Kowe iso sumingkir apa ora? Ora, Kang. Aku ora arep sumingkir, aku ora arep pisah karo Sumarsih. Terus karepmu? Aku tetep tak teruske nggonku mbiri sambungan karo Sumarsih. Tak kandhani. Yen mbok terus kene kowe tegak karo kene. Kowe ora nesu, Kang? Ora, obat. Kowe gelem pisah karo Sumarsih ora? Ora gelem pisah. Gelem, Kang. Ora gelem. Lapo-lapo kuwi keteone sagran. Jur nek. Omo aku. Kowe ora usah. Kowe ora usah. Gede lapo-lapo kuwi sego sagran. Dan kowe wani-wani karo kondang. Kakang, Apa? tak kalahi kowe ora ngerti tak kalahi. Aku mbok asem. Iya. Aku seneng wae. Terus sing kowe ora mandeg kaporo terus. Kakang, Piye? kapersa aku pani karo kowe. Kowe wani karo aku. Sing tak enteni tak tunggu panci kowe kudu wani karo aku momo. Pancen koyo ngono ayo, koyo watake Mati. Belut. Ya. Aku tatu joto sepomo. Aku tatu. Aduh, biar. Yen tak rasakake malah kowe tansaya wani karo aku. Jotos kamu tak rasake ora pipiku kulan tengen rumangsa aku tatu ora kuat nampani dosa. Jur karo kepiye? Yen kowe kuat nampani ati kondang, aku ora bakal entuk Sumarsih ora apa-apa. Kaya ngono Kang. Ya. Nek pancen karepku kaya ngono tak legani Kakang. Hong! Ah!
Iku piye bapakmu ngerti. Momok Kakang Kondang. kowe nganti gawe pangorbanan keduyane Suradipa Sumaya bendarake. Dan kaya ngono bak wadulake. Taman. Jane iki ana baik. Endang. Sampeyan pirsani ki ambak. Ateges aku kemawani kalih juragan niku mboten. Ya. Nika Sumarsih niku kalih butah. Elek sine momok niku malah padha yang-yangan ing tengah sawah. Kaget aku. Anak. Nggih, Ndara. Kaget. Ngomong apa pakmu? Lah ya aku dhewe ra roh. Sampeyan niku Aku yang mangap ae apa iki. Lho sampean aku niki. Lah ya aku yang mangap. Ngono. Sampean iku nek ngomongku sing cetha. Lah ya aku yang ngopo? Aku yang ngopo? Sapa? Sing mudeng sapa? Lah mulane nek sampean ora mudeng ya sampean sing cetha. Kowe iki lha apa? Lah, Ngaten kok nek Lah, aja cedak karo anakku. Rono. kula. Rono. Nggih. lho sampeyan niku pripun? Lah apa? Aja cedak karo anakku malah gandeng-gandeng kok trek gandeng niku pripun? Sampeyan niku tiyang semur. Lah nggih lah niku lunga. Kondene rene. Sumarsih. Anakku ndok. Pokoke bapakku rangsu. Hei. Kowe iki aja karo momok. Mrene. Ngaleh. Alah, Kene. anakku pantese ya. saniki mun ngaleh. Ye. Ye, Pit. Anakku Sumarsih ku lho Pak nek. Pantes tenan. Pantes. Ngomong yo nderek. Ganteng. Ya ayu. Jodoh ngono. Lho wis dodon. Niku ngaleh napa malah? Sing tak karepe ra ngono. Ijen-ijen. Ijen-ijen. Kowe dhewe Sumarsih dhewe. Tak niki Ndara. Ya. Iya. Wis toteke. Pokoke nuruti apa karepe bapakmu. Sampeyan niku pripun? Piye? Pun Ndara. Iya. Sumarsih karo momok kon ijen-ijen kok kon nusul kok iya. Ya lah niku momok ijen disusul anak kok Sumarsih. Ngaten nggih. Oh nggih. Piye? Kula badhe taken kalih momok. Apike? Momok, Kakang Kondang. kowe seneng karo Sumarsih aja kaya ngono tak-takane. Sapa to terus kok semua? Sugih-sugih wong sanggrahan. Aku ngerti. Ya anakku kok wis ngamuk. Are calon bojo kula niki puput sampean. Sing nyalahno sapa? Lah sampean niku Sing ngamuk ya aku wong apaan kok. Lho. Kudu sing ngamuk lagi kowe. Lha sampean niku Lho ketoprak kok ngene piye saiki lah. Aku tak ngono. ngono. Nggih pun ngamuk nek iso tak warai. Ngamuk kok sak anu sampean ngomong Iki lho ora apa bojoku ora plek. Sampean niku ngamuk napa? Remeten ae aku. Remeten ae aku ame bongkok. Mateni Ndara Putri. Oh, lah ngene iki apa? Marai anakku tau ora sepur iki. sampean iki iso Gandeng-gandengan ate. sampean nek iso ngamuk tak warai. Piye? Terus sampean nek iso ngamuk. Ya ngamuk piye carane? Oh, ini. Wih, ngene carane. Ini. Ngene ku carane. Ini. Terus. Jaluk kesempatan toh.
ngono kurang ajar. Lah kowe ngawuk rene. Lah susune bojoku ngape mbok mi. Niku malang kerik. Kamu malang kadak-gadak. Malang kadak. Ana malang kadak kok. Rene karo ngene-ngene mlomo. Ora ngene, Pak Nek. Piye? Ngene lho, ngamuk. Ngono dah. Lah piye? Sampeyan Ya kok. Wah, yo apa Napa ngeten? Napa ngeten? Piye? Upamane momo ora seneng kalih kula, Hah? sakniki sampean niku disake mawon bojone sampean tak senengane. Kuat wit pokone. Rukune napa nih? Gunung Butak. Gunung buta. Ngono jam nih. Nih. Hah? Izin. Saya sadis sekarang. Saya enggak bila sana, enggak bila sini. Loh. Anakku ndi? Lah niku harus ono. Wis ero aku. Wong wedok anggere ngene iki wis wayahe ngedi. Ngoten. Sampeyan niku ora iso nesu nek ora tak kandhani. Wala. Nek babakan Lah boleh kok. Kowe kaya dasar Durung kok, Pak Nek. Durung kesenggol. Olane aja duwe sugih. Aku Gini ku napa? gede ku nyempenakno sampean kok. Kenal apa? Weh, abane blok. Sampean niku nek omongan kesembrono. Buta. Ngatus ki sapa to aku ngono. Wah, blok. sampean niku ora iso nesu babakan anake Sumarsih kalih. Monggo. Ya, bener. Mestine mawon sampean. Terus sampean gadahi ngono apa? Kebun kaplang. Kebut daplak. Ya. Kebut daplak niku mati. Kandakno. Masalahe sampean. Iki pesugi aku ya. Kebun daplang kok mati sing mateni sapa? Sampean niku kepengin pirsa. Ya. Sing mateni ora ana loro telu mung sawiji. Momo sing mateni. Iki yo lagi iso nesu. Lho niku sok nesu iki. Asem iki. Nek kok wong liya, wong aku dhewe gondol kudu semaput kok. Wah, Nek kalih momok niku neko. Momok kok sampean mbok mriku niku. Mama ndi? Momok niku ning gurine bojone Ndika kalih Sumarsih. Mbok tutupi lah. Aku gak nutupi kok, Pak. Lah iku. Ora. Wah, lah kowe kok seneng. Delene gone gunung iki lho, Pak. Nih. Mak. Kene kok. Rono nggih, Mama. Ora saiki ora biyen. Kowe iki anake wong melarat, tempurat, gendong jagat. Anake wong kere, pacu kiling bale longan pandasan. Kowe ora iso mangan. Kowe ora duwe penggawean. Kowe ngabdi. Lapa? Lapa? Cucuku mati. Lah sampean iki ngamuk karo tekok-tekok bang. Cemarai aku kowe ya. Lah kula lan apa? Kena bisa. Ini. Aja kan bisa karo sampean iki. Susu. Kowe nek ora susu gedhi kae ta. Ora bisa. Ora susu cilik sak gelas kok emoh kowe. Salah diumbar kental kentul. Emoh. Kowe tak tulungi. Kowe tak uripi. Kowe nunut urip. Bareng kowe dadi buruhku. Siji, kowe arep seneng anakmu Sumarsih. Belanjamu piro? Tumpakmu apa? Sawahmu pirang hektar? Kowe kok arep seneng anakku? Wong arep dipek anake sing
ngerti aku kok. Aku ora kok. Duh, kok malah kowe ketibal 29. Kebut pesugihan. Kebut daplang kae kabeh. Kae sing urip aku kok malah kok pateni. Kowe kabeh Matilah. Kowe matilah. Iya, aja. Kula mboten jarak Ndara. Kula nyuwun pangapunten Ndara. Nggih. Kula nyuwun pangapunten. Wes coba. Kae bocah. Jane wong ki aja kaya ngono. Ma. Ayo Kita sing kurang ajar. Ayo ini. Kowe sing ngalingake. Kowe sarep larate marang aku. Arep masalahke marang Angkat tangan. Nyembah mana? Mbah. Nyembah mana? Nyembah. Angkat tangan. Tangis ana kaya apa nek barang wis mati ya mati. Wes. Sampeyan niku ora usah. Sampeyan niku ora usah kok menggak kali bojone. Sampeyan niku ora. Hai. Kula niku sakake kali bendoro kula. Kowe ora usah mbok tangisi. Mbok tangisi milih paribasane ora bisa urip. Kae momok wis mati. Piye? Lah kang ora menungso iki masa mopo. Melot. Ora urusanmu. Karep mati bongkok. Melok-melok niku aja. Melok-melok iku lha apa iki ora urusanmu. Sing wis mati dipendhem ning kuburan panggonane momok tak pateni aku. Lah apa ning ngene antang ngono kathok plorot kok. Ya, Iki mesti ana perkarane. ono. Lah mulane ngene kek. Kowe iku wong kere, ora ngerti urusane. Nganti momok tak pateni, pergo momok iki buahku. Siji seneng anakku ya buahku. Kowe seneng karo mama. Ya. Bapakmu ora oleh. Ya tidak Ya boleh. bener, mergo tibak pakmu dhewe. Wong ngono udah kakean ya. Ora melek iki matamu. Ora ngono. Upama mama kowe seneng karo Sumarsih ya to. Bapakne ora oleh. Ora oleh. Mergo arep tibak pakane dhewe, Mak. Aja kejap, blak Lah sangat. nek Sumarsih kabeh oleh apa ora? Ya ora oleh. Lah ape tibak sapa? Ya dipes sing seneng karo anakku. Sapa? Oh. Joko Kondang. Joko Kondang. Joko Kondang. Iki wong sugih. Bapake duwe sepur bobrok. Sampeyan niku pripun? Sepur sesuk banter iki jenenge apa? Sepur kewit. Sepur duwit. Kene ya, Pak. Wong gathokno anak. Kuwi aja kok petung kuwi jeneng sugih lan barating wong. Dene upamane jare momok ki kok pateni, siji jare seneng karo anakku. Ya. Ping pindho ana nganti jalaran mateni Kebo. momok ki kok anggap mati to. Mati. Nek aku ora. Ngene ya sih. Kowe ora perlu getun. Momok kuwi mati ora, urip yo ora. Mati.
ngene lho. Apa sebabnya aku kok ngandhate mati ora, urip ya ora? Mergo iki kena diarani jare wong mentarenge tebuh disekep utawa semaput. Ya, roh lan sukma ora bisa pisah nglawan ajane. Mergo iki ing pamawan Mitra Kasar. Kuwi jare mati cetok. Sing materi aku mati. Mati. Rene iki kok anggap mati, Pak Joko ngandakno ngomong mati ya ora. Iki ora mati. Mbok menawa Allah Taala paring kemurahan, sing sowan ana ngersa dalem, setemene durung sowan, isih manggono ing alam antara, alam tengah. Lamun gak suwenake marang ngersa dalem Allah mbok menawa kok iso bali pulih kaya bingung. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'amruhu ida arda syat anja kula laukun mayakun Allahu Akbar. Mati. Urip. Mati. Urip. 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 Sampeyan niku muni mati kok keliru urip niku pripun sampeyan? Aku mau piye? Urip. Lah ya ben urip lah kok. Kowe iki adol gendung. Adol kepinteran marang aku. Dasar lupute momok siji gonjak marang anakku. Kaping pindho kaluputane momok mateni kebo daplang. Mongko kebo daplang kae kebo tak puja. Kebo sing tak pundi-pundi. Saben sasi saben dina paring rejeki marang aku. Dipateni marang momok. Dadi kowe getun. Getun ah. Iya. Kebo ndi sing mati? Kae. Kebo urip ngono kok. Ala kebo. Urip kebo ayo Gusti kebo. Kowe aja mati ya, Bu. Mundak diboleng wong kene. Lah bobo. Awakmu wis sireng mesti sangit rasane. Ora ngono. Aku tak takon karo kowe. Kowe kok dikabisan. Kowe kok wasis lan pinter. Momok mati mbok sabdo. Urip kebo daplang. Mati mbok sabdo. Urip bisa urip. Tenane kowe iki sapa? Ayo ngaku. Mumpung durung ngaku nesu. Yen mengko nesu tak paten kaya momok paten. Pancen tak teni rek. Nesumu ki kaya apa? Lho. Kowe ra ngerti nesuku? Sampeyan niku dinesu sing tenan. Angin saka wetan. Tak peliliki balik wetan. Angin kidul tak pandhem balik kidul. Ning sing udan. Udan saka dhuwur tak pandhem bisa deres kok. Lah kowe kleru. Itu ngomong bener ning luput. Iso. Angin udan. Kuwi kedaya saka angin. Lho angin balik kok udane teko, kuwi udan piye? Lah iya. Kok iso dadi udan? Kuwi angin. Angin nerak banyu gak dadi udan. Kuwi iso balik nang angin kok ora iso nolak udan. Iki omong apa? Cerita. Lho, aku iki kandha marang kebisan aku marang kowe. Aku tak adu ilmu karo kowe. Lho nak Kowe upama wong dodol tak tukune. ya. Yen aku sing dodol tukonen. Aku nek ngelmu ora ape adol. Ning nek ape wong dodol aku gelem nuku ngono lho iki. Tenan opo piye? Ya. Iki akeh. Iki akeh mendem gadung. Oh iya. Dadi sing nganggo kuwi kulinane mendem pergo gadung. Kok pinter kowe? Lah nek godhong rene lha apa? Ngono. Tulak rezeki. Larat lawase. Wah. Lah ya ora tau duit aku. Iya. Ngono. Dadi tulak rezeki iki melarat ya. Iya. Kowe ora kono ndek nganane marang Ya mak. kok takok mondeki ngenane iki mau kok. Iya. Tundung bang. Oh
akeh wong minggat. Tenan opo piye? Lah jajal kowe tak tundung lak lunga. Pinter kowe. Lah sing gowo gendeng ta apa? Kari loro. Apa? Ruyung angin. Ya. Iki merah abang. Terus Angger merah ya abang. ya. Ora rebut apa? Aku ngomong karo kowe. Beti aku. Lho nek gending ora rasa apa? Iya. Kok abang wis Ya. leren. Kowe mlaku ning dalam perapatan kok ana lampu abang kowe kudu mandeg. Kowe ora entuk lunga ngerti barang iki. Abang pertandakake Leren. leren iki apa? Amarah. Lho leren arek amarah. Apa? Leren iki tengok-tengok. Lah tengok-tengok lara tau mlaku aku. Ya kula dadi sekapi abang nek iso bune. Alon-alon lu ngakune ben slamet. Kowe Wah. Kuwi akeh apa iki? Lho akeh driji. Eh? Ora ora driji Pak matuk dokong ya akeh. Wah. Jajal akeh dokong nentol Pak matuk. Ya ora sedeng ah. Lah iya. Kakekane iki. Aduh ilmu karo aku kok tekan dinti. Lah terus Sawangen. apa? Kae witan kang adeg. Urip. Urip kae to. Wis tenang. Kowe lan mati wis dikebun wong dek iki dibok. Kowe tak pameri. Lho kok kan ngamari wong iso. Lah yo mulai tak pandenge ben ketok alum. Ora usah aku ya wis ero. Ora dipantun karo mlaku iki tok nek kan urip. Ayo kita pandenge. Wis durung to. Eh? Golekno sambung tak timbang mandeg kok kesuwen. Nah, Golekno sambung ben gak usah mandeg wis ketok. wah saiki ngene saiki malah Bola piye? kok goblok iki lho. Lah goblok ana bature kok. Sapa? Lah kowe iki sapa? Lho aku goblok apa? Lah nek goblok kok kita dipantun ning kaya wong. Aku ape pamer. Lho goblok. Aja pamer aku. Pamer tidak kae. Sinden apa? Lah kok pameri gunung kok gak iso kaya kowe. Apa nek gumun? Ya gak tau ora. Lho. Sinden kae nek aku malah geting. Gedinge Wong isane mong eman. Ata eman. Lho sama iki kok eman terus. lah eman wae dhewe kok ora eman wae wong kok kowe bingung. Ngono. Apa iki? Lah aku tengok sapa? Sing bawa kowe tunus dhewe apa iki? Lah iki kowe tak takoki iki apa? Tak goblok-goblok ya. Aku cek goblok kowe wong barang kok gak ero. Iya. Ya wong iki nggon kok tak takoki. Sampeyan niku Lah iya. Masa kok wong sugih kok goblok? Iya. Iki jenenge kremis. sampeyan niku pripun? Iki jenenge keris. Kaya Sampeyan yo ora tata ngono. iki jenenge keris. Apa? Apa? Lho, barang lincip, Terus barang aji kanggo mateni kowe. wong mati ora sanggo keris kok. Wong nek buta mati, nyemplung sumur sing banyune ngebek dadi ra mentas ora usah dikerisi mati dhewe. Iki abab ora nyemplung sumur. Blok goblok. Perkara mati kok. Perkara mati. Lah nyemplung sumur iso mati kok anggere gak mentas. Lah, iki perkarane kowe karo aku. Lah perkara apa? Rego kowe sambung perkarane. Kowe mbela momok. Bisa? Iya. Ping pindho kowe jujukake anakku karo momok. Lah terus Aku ora trimo. sing gak terima sing di. Siji, anakku mbok jujuk karo momok. Lah Kowe nguripno karo momok. iki aku gak terima neh. Napa? Lho kuwi anakku kok iso seneng anakku mung anakmu kuwi wedok. Nek ora ditawak kok anakku ora doyan wong lanang iki gone wong wedi. Kok anakku ki padha. Kebon Dadi momok iki anakmu. ya. Oh, layak. Kayak kudu masih anak sampean. Anakku. Kayak iso didol barang karo anakku. Kuwi dituku anakku. Kok didol piye? Ya kena momok ya digelemi are wong larang. Lah iya, momok iki wong melarat, temporat, gendong jagat, ora duwe bondo apa-apa. Lah sebab apa anak wong sugih kok karo seneng karo anak wong larat. Mbok milih sing sugih. Bolak-balik kowe. Bolak-balik iki sing ngono perkara iki kowe. Nek kowe opo seneng karo momok, aku ora pertentangan kaya udun apa jeblos sakandane. Ini sih, benar sih, kowe ora salah. Wong iki
wae manut kuwine. Anak manut wong tuane. Nek wong tuane jujur anake ora ditilang. Anake ngene pakane pengen yo ngono kuwi. Ngono ta wis. Yen kowe tenane ngaku bapake momok, ayo mumpung durung kagum kowe tak pateni. Sambato karo dulurmu. Sambato karo wong tuamu yen wong tuamu urip. Ora ngono lho, sambat karo dulur ki lha apa? Lah iya, yen tak pateni mengko mati. Ya. Yen dilayat marang Lho wong layat ora diprotai. Wong layat iki kemonaan kok. Butuh cilik-cilik, butuh ora-ora. sing tak karo ora ngono. Piye? Umpama kita pateni aku del mati, sadurunge mati pamita karo dulurmu. Umpama sedulurmu isih urip. Pamita karo bapak biyungmu, upama bapak biyungmu isih urip. Ya ya nek mati tenang. Yo mati ya. Pamit nek gak mati lah aku kedosa. Yo mati ora pateni kok. Coba mateni piye apa? Karo kremis. Kuwi gayane sapa? Gayanane mbu. Kuwi kita apa ora? Kita Gak menungso to? menungso. Ya aku gawene Gusti Allah kok. Coba iki gayane menungso kok mateni gayane Gusti Allah. Ya ora iso. Ning ngene lho. Kowe iki ketoke klemak-klemek kok. Kowe ketoke kok manuk ngatos to ngabangke kuping. Lho, nek kuping diabang ape? Ora usah nggo dilah nang mlaku wis padang, berbabak kuping. Iki lho swara iki lho kaya dikileni. Oh, dadi ngono becak panas. Lah aku mati karo kowe kok. Lah pati ki ora salah kowe. Kok iso salah? Ya omong terus kok. Lah nek ngomong ora ketoprak. Wong nek kowe ketok Pak. Lah yo mulai iki ngene ya, kowe ngene lah. Jare amomo anakmu. Tenan, tenane momo anakmu. Kowe tak pateni. Pamita. Lho, mati tenan ora. Yo mati ya. Lah kok pamit gak mati kok salah. Tak pateni kok. Ya siapa? Siapa teman-teman? Ya iki mulane pamit karo bojomu sik kowe jenenge nemu sapa? Aku ki nek lunga wae ora pamitan. Nek nak pati wis tak ing Gusti aku ora kena kandha sak durunge. Iya wis roh, aku wis roh. Lah ora apa? Karepku ya. Lagi karepku bakatku. Ben mengko ora marai takon pinakon marang tangga teparo. Ya. Kowe mati dedet. Kae lho, mati ning dalan sing mateni Suradipa. Kae jenenge sapa? Ora usah dikabarno wong mati iki nek anggen dadi nang desa mesti ana wong roh. Apa tumpang wong mati? Ini kudu tanjak nang aku tak mati ana apa ora? Yo ora ana. Lah ya nek pamit. Sing tak karepno kowe ora tak pateni. Kabar karepno ora tenan kok. Yo tenan. Apa? Yo, engko nek ngaku jenengmu sapa? Lho, iki ngene. Iki kenal lo. Iki Suradipa wong sing sugih. Lah wong sugih ora kabeh nang kok bingung. Lho tak pacet kok. Lah pratomo wae kok gawe pandhen awet. Ora. Sumu. Lah iya. Ya, saiki ne kowe kari ngaku. Sapa tenane kowe lan wong saka ngendi? Wong takonke aja karo nesu. Ora. Nggih duwite dhewe karo nesu ora sik. Ya ngono. Tenane kowe. Lah wong sugih kok ora omong bater ki piye? Are pengen asal. Apa mateni wong saiki? Tak mateni wong. Janganmu sapa? Kowe tak bundono. Wong ora ketok. Kowe kok percaya apa ora? Percaya? Apa gak ketok? Nek ra ketok ora percaya. Lah iki jenengku ora ketok ora. Tak bundono ya ora ana kowe. Wah, kaya aku Suradipa niki tong ngene. Ora kowe sing roh. Tak ana tulisane Suradipa. Uwat. Wah. Iya. Sing jalu lakon nang sapa? Ape ngedi wong sewengi iki mang. Sing ngene lho karepku ngene lho. Wong urip. Kowe iki sapa tenane? Ini ya wong urip, wong aku ya urung kok jawab pitakonmu kowe Ya. takonmu piye? Ya, tenane kowe sapa? Menungso urip kene iso diarani nek wis ana dine. Ya. Ayo lho, wis ana kayune. Wis ana kenthenge. Nek wujud Mas durung iso diarani omah. Terus Mula aku tak takon karo kowe wong kowe ana ragane ganep kanca driyamu. Mesti ra ana jenenge. ya Jenengmu sapa? kowe takon. Idono. Idono. Lho iya. Wis ora arep lha apa? Lho, aku gak kepengin ngerti tenane kowe sapa. Lah nak pengen Eh. wong urung. Iya. Aku tak idono jenengku. Ya, Nek
tak apa aku ditelepon aku serahke. Lho aku tak ngerti. Wis ngerti? Kowe kok iso mbelok urip siji, momok mati dadi urip. Ping pindho kebo daplak mati dadi urip. Yen ngono aku yakinake yen kowe iki wong bisa, kowe iki wong linuwe, kowe wong pinter. Kira kowe sing ngarani. Nah aku ya wong biasa. Wong urip melawan pati Allah kandhar bene nek kuwi mati kok anggap urip ya iso urip. Ya, Lan kowe tekon jenengku cek jabut yo saride. kowe sarite. Ora den tenan. Iki pateni. Kowe iki ngopo to, Mbokne? Iki Kang Saridin, wong sing digoleki wong elo. Jarene sampean awake kuat. Aduh ngono. Kowe dadi mantuke Saridin. Aja ndak. Kang Saridin, kowe besaniku kan? Kowe Ngarani besan iki. Ayo anakmu karo anakku dijodohi. Lah kok anakmu melok pelarat. Ora, sing kandha sapa? Ora Kowe li. dhewe. Iki lah. Lho, pancen kenapa ngomong? Iki wong Iku momen ana wong ora duwe. iki wong wedok sewoten iki jane. Ora kesewoten gara-gara ya kuwe. Iki lah bocah iki tak tujes malah tujes e. Saridin. Aku wis kapok encet tenan. Sumpah. Sing jenenge kapok ndek. Kapok encet yang ora wani kan. Lah wong kapok jet niki jet iki piye? Kok jet putih. Aku wis ora wani. Wancet. Encet iku. Encet iki kapoke wis linuwe. Ayo, Saridin kebiasaan yuk. Kebiasaan apa? Anakmu karo anakku ngomong karo Usmarse. Lah wis digatokno apa urung? Lah yo iki tak gatone. Ya urung digatok kok wis besan iki jenak besan nemu dalan. Palang bocah. Iya. Iki Saridin. Ngene ya, Pak. Piye? Wong ya wektune mau semene. Ya. Digawe dawa ya iso tetep iso. Kapati banter kok. Aku ape duwe mantu momok. Mantu ku anake Saridin. Iya, Pak. Rene momok wis seneng karo Sumarse. Ya, dijodoke mawon. Kan lilo. Lilo Legowo. Jare wis dikarepno karo si Konda. Sinten? Kondang. Kondang ya apa? Wong kena maling, tampak, nyolong motor, nyopet. Ora usah nek ngomong ngono, Pak. Wong sing jodohno ya sampean kono rabeni dhewe. Iki lah, wong wedok matane ra melek ngono. Saridin. Saridin iki wong sing kondang. Kowe didongakno ora iso pipis tandane. Kang Saridin. Pripun? Luruk dina Kang Becik. Kangge jodohake anak kula Sumarse kalian Sing diluru dina apa? Wong dina mung 7 nek jekon goleki nek punjul turahane dinane sapa? Ki karep iki dina sing ora nas dari ana dina tali wangke niku lho. Kuwi jenenge mileh. Oh milih. Ora golek. Wong dinane mung 7 kok kon golek nek ora dadi dina 8. Kowe ngomong wae. Ora jeneng Saridin, bosin. Karepe kula lak ngene ari ana wong akeh iki lho aja kawin dina iki dina nas, iki dina tali wangke, iki geblake bapakmu ngoten niku lho. Ning nek geblake pane ora entuk. Benar salah. Ya perlu kurmate pane ya mati. Apa? Sapi. Ya.
ngerti dhewe dina kang iki aku duwe mantu momok kowe luru wong wedok liyane anak ngerti ya wes Dario Kula bali saniki. ora berbojo ya saiki ya Wis kelakon. ya lakon agama anak Saridin ngene kok Dara Suradika. piye Sampeyan rikala mlarat ing desa Sanggrahan. Aku rumangsa dadi pangono nganti wis iki. Nganti aku nyambut gawe pertikil amarga sarana kowe ndalah ayu Sumarsih. Yo. Lali ae deneling iki. Sumarsih ora ketekel perawane randane tak enteni. iki omongane wong gegeten Piye le mau? Seneng prawane randane ditani. Beneran. Jenengan iki ngono ya Ora entuk prawane. ditunggu randane ya Lah ya nek pegatan. Lah nek ora. oh bener pakmu ketoke hula-hulu ning ndulak lolo padha wae Ya. ning pinter wasis lan megik samu barang apa wae iso Ngene ya, Mok. Wis sik. Jare kondang wis ngandakno, ora kena prawane dinteni ra. randane Janjine aja nganti dadi rondo padha nyukuri paringaning Allah taala. Upamane kok sing lanang kaya 10.000 sesasi alhamdulillah. Ora perlu dilekoni. Teko kok Tegal kok adang urung mateng direwangi nyukono bengi, direwangi kepiye aja nganti padha padu ora dadi rondo. ngoten Ya ngene ya Pak Duko. pripun Kanjeng duduki Gusti sing nemtokake. Nggih. Wong tuwa mung nyerugi. ngoten nggih Rene momok uga seneng anak Gusti Mate. Nggih. Carane iki ya wis yah mene wekune mung aku arep ya wis pamit lah kebu kae kepiye. Terus munggo panjenengan kebo kae menika ingon kula. Nanging yen mlebu kandang menika mboten sedeng. Awet sukunipun sungune ndaplang. Kula niki bingung. Dadi ayah mlebu kandang lawang niki mboten sedeng. Ya sampean nggih kurang akal. Lah pripun? Nek kebo mlebu kandang ra sedeng ya aja dikekno kandang. Wong jagat iki jembar kok. Dika metu ewon wae kok kebo rasa bomarak ya ora masuk. niki lak ingon-ingon kula menika kula nggih matur sanget senajan pripun mawi Kakang Saridin menika sing mulyakake kula sing ngepenakake jiwa raga kula mulane kula upakara kula damelke kandang ingkang sae ning pendak mlebu lawang kandang menika suwipun boten sedeng Lah meko ora ya jeneng kewan nak kena direka karo sing duwe kewan. ngoten nggih terus kula tak manut kalih panjenengan pripun saenipun ampripun kebo menika mlebu kandang Ora kok mlebu sik, kebu kae mbok kena apa karo Sumarsih apa-apa ingu dhewe. Napa ingu dhewe ayo bali lan anakmu si Sumarsih. balik kene. Iki enake kebu wong kari siji dina momok ae. iki ben ngene momok wae, Pak. Mboten mawon pun kula pasrah. Gandeng kula niki wis bunga rasane manah. Nggih, kula rumangsa matur nuwun. Panjenengan kula sesulah malangan kula kebu menika menika paringake anak kula nggih momok. Tegas pun pasrahke momok kelawan si Sumarsih. Nggih. Rene niki pun wancine kula mawon pun pamit kepada Piyono. Ngoten nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Kebune doang ya. Ya, banyu milih dong. Meminta marang sing kuwasa, memuji marang Gusti saben dina lan wengi. Aku lan kowe entuk sesurahe marang Saridin. Ayo dilakoni sing apik, manembah marang sing kuwasa.